Apa kula sampun dipun keparengaken matur? Wis dikeparengake kowe matur kon. Nggih, matur nuwun. Menawi kula sampun dipun keparengaken matur, kula jeng matur. Ya terus terang mawon iki kula saweg dados kengkenane Rama Kula Semar. Kowe lagi dadi kokonane Kakang Semar Badranaya, Won. Nggih. Duwe iki ganti Kang Kapiye? Nggih nuwun sewu. Terus terang mawon Rama Kula menika saweg kagungan gegayuhan. Ya kowe kepengin bangun candi Pasar Sore wonten ing ngarep Kadempel niku. Nyuwun restu-restunipun dumateng Gusti-gusti kula ndara-ndara kula para Pandhawa sampun paring restu kanthi bingahing penggalih ya marang ndara-ndara kula nggenipun paring restu mboten namung restu niki mawon mergane anggenipun Rama Kula Semar Badranaya niku badhe miwiti bangun candi Pasar Sore kedah wonten sarana-sarananipun jamus kalima saja song-song tunggul naga tunggak kalam-elang minangka dados rananipun anggen Rama Kula badhe bangun candi Pasar Sore jarane. Sampun dipun sembadani dipun minangkani serana 3 Lah kula dipun kengken wonten ing Dwarawati kene nyuwun restunipun Gusti Kula Bathara. Sasampunipun Gusti Kula Bathara paring restu dhateng Rama Kula Semar mangga sareng-sareng tindak kekempalan kali gara-gara kula Pandhawa Lima anggenipun Rama Kula panjenengan nekseni Rama Kula bangun candi Pasar Sore wonten ing Karang Kadempel. Montablir rekinanda kumecot patur ning ladene troko sangondarandir netroko sangondarandir beda penyo mangala cakra aku wis bakti nak tekane bawor ora murung yo mestine bakal jaluk restu dengan saling Yayi Bendoro. Yayi Bendoro apa Prabu? Perkarane si Bawor urusane Baladewa. Perkarane si Bawor jaluk restu urusane Baladewa. Nyunanggaken Prabu Bawor. Orang-orang ya barang burung ya cek orang kacek bayaran. Orang-orang nanti kadang Bawor sih kuat iki rumput gede. Deklang-deklang abis mangkat ban. Dan barang kenapa nang kuping aja dia. Jono bae Bawor. Itu bebekan enak. Orang buru-buru Bawor. Pucuk meneng brona. Pacak pucuk bae. Melu liarnya ya pacak pucuk, melu ngene pacak pucuk sekali-kali melu ngene ngomong bokot nang apa? Udah Bawor. Lah Prabu Baladewa kados pundi wis? Aku wis ngerti. Semar Badranaya iki bakal bangun candi Pasar Sore kene Karang Kadempel. Jaluk restu ning asale Yayi Bendoro. Perkara restune lan orane dina iki Baladewa sing ngurusi. Lah menawi Prabu Baladewa ngurusi perkawis dipun restoni kali botenipun umpamane boten dipun restoni urusane Baladewa. Kowe jaluk resone ora bakalan dari Baladewa direstoni. Saiki kowe bali aturake Kang Semar Badranaya. Ora bakal direstoni. Ora bakal direstoni kanggo Semar Badranaya bangun. Mulane kowe saiki bali Wor. Kowe bali Wor. Ya iyalah.
Bali ya Bali loh. Pegawainya rampung urung Bali. Dados bulan iki kan pangsul Bali. Dan nuwun sewu panjenengan tamu kula daya. Apa anak apa tumon nuwun sewu. Anak tamu rak-urakan apa tumon. Dah wong kula niki butuhe kali sing kula tamu niku kula dayoi. Kula mboten butuh kali panjenengan, kula mboten butuh kali sampean. Kula urusane kali Gusti kula Ngatan Jarawati Prabu Kresna. Res kowe ngeyel kowe ora gelem bali kula mboten ajeng mangsul. Nek dereng diparingi restu kula biasa ngajer-ngajer mawon nanti bongkar traktak angger urung diwe restu urung bandi ndak. Lah yen kaya ngono jenenge kok ngeyel lor. Yen kaya ngono kowe jenengane magokok makoto-wato lor. Ora gelem bali kula mboten ajeng mangsul. Ora gelem bali lor. Mboten ajeng mangsul. Oh, bawor. Ora rumang sane kowe ki anake Semar ki ramamu wong melarat kedipal 17 lor. Iki ning Panangkilan mon. Nggih kula niki nang Panangkilan Sidaurip. Sing eling ya mon. Kula gejane pun eling kula. Lah wong kula meneng mawon kula nyantai mawon mrikane sing morot-morot, Pak. Kula niku perlune kali Gusti kula bertahan. Sesampunipun kula diuman-uman kula diomahi kali darah kula Prabu Baladewa kula terima mawon kula. Kula ngendikane Prabu Baladewa morot-morot kula diterima mawon kula. Ning niki di sini niki mendosol banget kula rasane atine jan kaya udah bededeg banget kula. Tahan iki kula mboten tahan rasane dalane. Nuwun sewu kula nyuwuni dipangestune Gusti kula Ngatan Jarawati kalbu kapiye kok. Kula badhe adep-adepan mawon matur kali dalah kula Prabu Baladewa ning kula pun dipun wastani kula sarung nggih. Lho, sarung kapiye kok? Ampun dipun wastani kula mboten kagungan subasitan nggih. Ampun dipun wastani kula sarung nggih. Nggih. Nggih, bisa kok. Perlu banget. Banjur kula ngungkuraken kali panjenengan kula teng ngadeg nang debukan dhuwur diparingi restu napa mbantu tek restone matur nuwun. Ngadeg nang debukan dhuwur gagah banget kaya lurah Sidaurip nyampe. Lah edan kemarat pamor nungkak romo sing den nungkak kramat tuli ora nembung kula nembungane Gusti kula Bathara. Ya Prabu Baladewa. Loh, medhidel mripatmu kencot. Ngisi-ngisi nang kaya ora kon madake bocah. Pamor. Nang orang-orang maning ya kencot maning nyong. Karo wajinden karo gabung kaya iku karo tom. Pamor apa Prabu Baladewa? Hus, ora bosok. Bahasa si panganan apa? Bahasa panganan apa pada ayam beko bahasa. Sampean Prabu Baladewa kepengin dipasani, kepengin diajeni, kepengin diregani nang wong, ya kudu ngajeni karo wong, ngregani karo wong, aja nganggo karepe dhewe. Wakrek ya. Purso meneng ano. Naprak kita dong. Pamor apa Prabu Baladewa? Ora bosok bahasa panganan apa? Oh, lagi cekel kesu bahasa tuh angel. Bahasa besek. Wong Banyumas wong Cilacap nek kesu ya kaya dia apa? Gajul apa? Sepak tapi apa? Gelito apa? Berbeda bahasane kaya wong wetan badane kene ngopo piye? Wah, kesuwe. Anggene ora bras bae. Kena bol bras bae kok. Kapo kapiye kok? Sing kudune takonke karepe Baladewa kepriwe? Karepe Prabu Baladewa kepriwe? Urusane Pamor karo Prabu Kresna dudu karo Prabu Baledesa
boleh dawaya karepku. Pencorangan ke Bawor menang kowe corona. Udah. Kalau dipakai ketuman menang iki. Patrok nanti salah suwe perumahan ribut-ribut jurku ngomong sepeker ngomong nang kilan ku rasa suwe nang kaya manuman dan geger-geger aku sebagai hansiat menjaga keamanan dan ketertiban Pucuk lagi bocah makan nang mana digunakan. jagane rek mana sampe ngomong barek nyotek ngomong karo Prabu Baladewa kamu kepiye mawon bolak-balik takon karepe Prabu Baladewa kepiye Pucuk meneng nuwun sewu Prabu Baladewa urusane Bawor ke karo Prabu Kersa jaluk restu lan orane direstu lan orane ke Prabu Kersa Simang Suling dan Bawor Diwangsuli ora bakal bali sampean maksa-maksa kon bali hake apa sampean sebagai apa sampean udah wong pada kamu kan kurang tahu sampean ngina karo saudara Bawor ora apa-apa Bawor ke dures meter kotor mripate mendelok kaya jengkol lambene jadi kaya lambe basur sikile jebrepet kaya sing batu tangane jebrepet kaya tangan beda goreng takoni ning sampean menghina karo Ramayana tugase Bawor junjung jero pendem dhuwur kepanik ya men punya malas ngene kepanik balik malah lebih enak caranya junjung dhuwur pendem jero karo jenengane wong tua nuwun sewu Prabu Baladewa sampean ngina karo saudara Bawor terima kenal ning sampean ngina karo Ramayana ala buah kaya Ramayana lurah tur gelem bola-bali nang gak wayang terus latap panggung bola-bali nang gak wayang ning sampean dadi ratu biyen lagi urung mukti bawa jendas sampean udah ngerti nang licake nyong turu telung dina telung bengi nang kono bola-bali bol nyong njaluk restu ya bol besok nyong dadi wong mukti nyong ora kelalen karo kowe bareng wis dadi prak bareng wis dadi yang bugelar dan suara ketemu kayak iki ketemu nang kene malah boro-boro ngarepe rokok sebungkus blas udah sampean ngina karo Ramayana ya nuwun sewu sapa sing mengalami bangga rampunge budi sepadane kira ana Prabu Baladewa menang menang sargawe sinten kemawon kang memalangi dagar wigalaken maring Ramayana iya anak lanang ora wedi karo sama-sama lamun Bawor kanthi dasar bener waduh karo Baladewa sing kowe dene apa maneh kok Baladewa urungane Baladewa sana saudara Bawor tuan iki Baladewa karo Bawor tuan nyong meneng rek ngomong kowe ngomong lho iki ora jatah ngomong acan sing nyambut gawe ngodek meneng barek kok bagiane drona rek nuwun sewu Prabu Baladewa anggar sampean bakal memalangi urusane karo saudara Bawor bangga rampunge putih sembatane mari karo Baladewa sing kowe dene kamu dewa medun mari kajangan bengah ora bakalan Bawor wedi lantane nyong lamun ora bakalan gawe priang mari Ramayana semar oh ya bakal gagal digarakan mari Ramayana semar Bawor ora terima bali ora bali presek rampung dulu bali anak Prabu Baladewa menang baik menang apa menang baik aduh kalau karek tangan kau jenenge nak menang baik